Sapucuk kang ukir merababang sumirat neng soroting surya Patih Harya Sengkuni sarta begawan para nayaka praja negara Ngastina lan para Kurendra Kurawa piye begawan Kintaka Dewa ladalah ya Risi Jalusraga piye maratan nindang kandha ladalah kersane matur man niki srayan enggal pendhita enggal man iya dur enteni wae iki engko piye biasane yen anggota anyar kuwi ngetokke kabisane supaya anak Suyudana bisa keperanan kang dadi penggali. Nggih. Ora kono, ora kene, Man. Ning ngendi-endi anggere ning wong anyaran niku mesti ngane-anehi. Mesti senengane njaluk diperhatikan. Nyeje-nyeje ngoten niku. Para rombongan ngoten niku tekone mesti keri-keri. Oke tekone keri suwale cekak ngantongi dhuwit 10.000. Beto tas cilik ngene ya. Isine rek kalih kipa. Kipa gading dur. Senes. Biasane kayu man. Dewa ditakoni luwih desa nggih. Didangu man pripun? Pawartose minangka dadi utusan Ngastina. Sadurunge aku ngandharake lelakoning Ndarawati Gusti. Piye penemban? Aku nyuwun pirsa dhisik babagan apa? Babagan apa kuwi? Ngene. Para Kurawa kuwi ngopo kok tansah ngupaya patining para Pandhawa sedyane lan tujuane kuwi apa wate sing ngene ngono ya kuwi karepe supaya Ngastina kuwi tetep dadi hake Kurawa sebab separo kuwi hake Pandhawa yen Pandhawa mati Kurawa panggah dadi jaya ngono ngono coba ta gagasen ya ra Kurawa ki wonge 100 Pandhawa kuwi cacahe 5. Ing nganti rebutan negara. Bagiane wong 100 karo wong 5 ki coba gagasen akeh endi. Apa ora mesake karo para Kurawa karepe kuwi ngono kuwi. Oh ngono wae. Bener. Lah wong dudu hake kok dikuasani apa ora kliru? Apa ora teges kuwi sing diarani menungso kang brenggal kok gagas golek menangi ora sah kakean pikiran kok isin-isin ngopo aja nganggo rasa sing penting menang ngrasake penak ning donya iki sing penting urip ki mulya mapan ora usah mikir penak ora calane cara Sengkuni ora gagas sing penting ning donya iki urip nyampleng beres apa-apa karepe keturutan resiko-resiko sing ngerus sesuk ya sapa mula kowe kudu ngayugyani kang dadi karepe sinuwun Prabu Duryudana wah karepmu ngono ya wis aku tak ngandharke lelakonku ana ing Ndarawati enggal kowe crita sang penemban aku ana Ndarawati ketemu Prabu Kresna banjur piye aku nembung Kembang Wijaya Kusuma
arep tak tuku kanggo Prabu Duryudana. Jebule kembange wis digawa wong Klirya. Kresna ora duwe wenang babagan kembang kuwi. Kembang Wijaya Kusuma urung tak gawa. Terus aku ngenteni tekaning Werkudara sing duwe gada rucak polo. Sing sekawit aku wurung kembang Wijaya Kusuma ora apa-apa. Sing penting entuk ijol gada rucak polo. Werkudara banjur teka. Werkudara terus teka. Ya, terus aku nembung tak tuku kanggo ayeme Prabu Duryudana karo Werkudara entuk. Bandur aku meksa ana rumangsa disepelekke. Aku ya omong pira-pira regane bakal tak tuku. Aku muni ngono karo Werkudara ning rumangsane kaya disepelekke. Terus kandhaning Werkudara piye ki Nagadewa. Banjur aku sumbar ana ing tinggil negara Dwarawati. Aku sumbar karo Baladewa karo Kresna. Kresna duwe senjata cakra, Baladewa duwe nenggala, Werkudara duwe kuku Pancanaka. Pusanane tak gelandang metu kesuwen. Aku dadi wong ora telaten, duwe karep ora keturutan. Oh, wis ora kono, ora kene. Yen urung keturutan karepku, aku minangka dadi duta, aku isin sing nganti mulih ora nggawa kembang Wijaya Kusuma utawa gada rucak polo. Banjur terus piye dadi Bandayuda. Aku dikroyok Werkudara, dikroyok Baladewa. Kowe menang. Ya nganti dina iki isih peperangan ora ana pundhate. Aku dinenggala, aku urip neh. Aku dikuku Pancanaka, aku urip neh. Pancene kuwi pendhita hebat tenan. Jos tenan iki man sajake jagone. Iya dur sajake iki membawa angin yang sejuk. Walah dalah. Terus piye Panaraja kesuwen? Mestine kanggo isih nguber aku, ngoyak aku nguber-uber. Nganti aku tekan ngendi wae yen perlu kae sajahe para anak Pandhawa Ndrawati. Mandura padha bareng mbujung kang dadi langgaja kesuwen. Budal para wadyabara mapak putra-putra Pandhawa. Aja kesuwen. Dur siapna para wadyabara kura nggih, Man. Murid-muridku mengko uga sabiyantu marang para Kurawa nggih. Aja kesuwen Kartawarma, kula wonten pangandika ingkang dawuh budalan Kartawarma. Ha nggih. Metu njaba. Sigra bidal Sangya prajurit mundi dawuh rangka nata jaga kekamane empeng tameng mundi bindi curiga yang waras gawa gada ampuh kang samyane teh kuda miang dwi rata sambek gegamaning jurit madya bala kya lumahampa gaung miyati sang prajurit Ngastina. Yo yo yo.
Ah, oh, gerak keman. Ayo dur. Hei! Yo, kiprah remong, spontanitas. Yo, Mas Rian, Muromo siji wae. Yo, hop, hop, ya.